Piye ngrembug apa iki? Rembuk Ngrembug apa? Bukan pilkada. caleg Yo lho, tidak caleg. ngerti, kanca-kanca kita ngerti. Caleg. Makane Makane ono gerakan sing pasti. Makane ngono. Menurut kakak iki, menurut kakak iki. Jadi ngene aku Iya, iki kau Bintuni kan ini caleg DPR RI. Nah, Ini Pak Apa? Dr. Gigi Alfons Manibu iki. Ah. Rong periode Bupati Bintuni. Awalnya dhewe wis rasane Pak Alfons ning Bintuni, apik, kersone penak. Jadi matino wong-wong bocah sampai segiti kabeh wong apik. Makane dhek nyalon ning DPR RI. ya memang kanca-kanca ning kene iki wis arep-arep nek teko DPR iki memang sik. Ayo pada mangkene ndi? Hah? Mangkene ndi? Kene papat kene. Papat. Papat. Ajene? Aku ya SP papat. Papat. Ya, ini. Saiki sesuk tanggal 14 sih awake sampean toh nggolek kanca Yo, yo kok boleh kocok ngajak pentung. ngongkon nyoblos Pak Alfons DPR RI. Dari partai apa ki? Golkar. Golkar. Berarti nomor Nomor urut loro. loro Ya. DPR. Nomor calegnya loro, nomor partainya papat. Golkar. Aja lali lo. Yo. Ora, sip. Oke, sip. Pak dulu nih mau rembukan serius banget tuh. Yo, aku yang matur suwun ya, Pak De. Wes, sesuk golek kanca ya. Oke, Oke, tanggal 14. Yo, dadi nyoblos wis gak Pak keliru Dr. mlebu Gigi iki. Alfons matur kabeh, aja lali ya. Tanggal 14 Februari coblos Dr. Gigi Alfons Manibui, caleg DPR RI Partai Golkar nomor urut loro. Lagi Loro.